Padengaran iki sepi banget iki. Bagong iki gareng padha do nanti. Apa ora iling? Yen iki bulan-bulan sing banget bersejarah. Gong, Bagong, rene ngger. Dalem Kanjeng Rama. Bagong, Dalem pripun Kanjeng Rama? ngene ya Gong ya. Le, iki ngono bulan November. Ya tentune ngene Gong ya. Aja nganti awake dhewe iki lali yen bulan iki bulan sing ana banget banget penuh sejarah Gong. Kepripun Kanjeng Rama? Lah ngene. Bulan November iki bulan sing banget duweni makna sejarah. Ya, zamane mbiyen diperingati ana perjuangan para pahlawan. Ngono Gong. Nggih Kanjeng Rama. Lah ngene Gong ya. Mulai iku tanggal 10 November iku diperingati Hari Pahlawan. Lah mula saka iku Gong ya. Awake dhewe iki kudune tetep iling jasane para pahlawan sing wis gugur ana ing medan perperangan. Lah berkat jasane para pahlawan kuwi awake dhewe iso urip kepenak tanpa tekanan lan tanpa kabutan. Nggih Kanjeng Rama. Lah terus kepripun Kanjeng Rama? Lah ngene. Bangsa Indonesia iki Gong ya. Banget suwene nalikane dijajah Londo. Sadurunge merdeka iki ya tau bareng dijajah Londo. Kurang luwih suwene 3,5 abad. Ya 3,5 abad. Kurang luwih ya 350 tahun Gong. Walah, suwene Kanjeng Rama. Ya mulai iku bejo-bejone wong iku nalikane wis merdeka Gong. Mangan kepenak, turu kepenak, ya wis ora mikirno memperjuangno negara. Nggih Kanjeng Rama. Lah terus kepripun Kanjeng Rama? Ngene, jaman biyen iku ya Gong didungokno kupinge Le. Nggih Kanjeng Rama. Ngene, akeh wong kang padha dikon kerja paksa Gong. Kerja paksa ya tanpa dibayar. Nek ora cepet-cepet ya digebuki. Ngono Gong. Lah nalikane jaman Londo, kerja paksa iki sing diarani kerja rodi. Roti Kanjeng Rama. Hus. Rodi. Nggih Kanjeng Rama. Lah kanggo nambah pengilmumu, kanggo nambah wawasanmu Gong. Mula saka iku ya kudu diling-iling. Nggih Kanjeng Rama. Lah sakwise Londo iki bangsane awake dhewe, bangsa Indonesia iki ya dijajah Jepang Gong. Lho lah, kok dijajah marik-marik Kanjeng Rama? Wis pancen ya ngono. Lah Jepang iki kurang luwih 3,5 tahun Gong. Lho, dadi Jepang iki suwe Londo ya Kanjeng Rama. Ya tentune ngono. Tapi Gong ya, zaman Jepang iki Gong ya, sing diarani kerja paksane kerja Romusa. Romusa Kanjeng Rama. Iya. Lah iki ngene Gong ya. Iki ngono Kanjeng Rama meling marang awakmu. Ya kudune awake dhewe iki iling ya. Tansah iling jasane para pahlawan. Ngono Gong. Yen ora ana pahlawan iki ya repot. Repote kepiye Kanjeng Rama? Lah ngene, ya ora merdeka nek ana penjajahan ana ing negrine awake dhewe iki ora ana sing nentang. Penjajahan iku ya kudune ya awake dhewe sing nganggung padha gayub rukun ya nyiptake kekuatan piye carane sak-isa-isane sak obah-obahe ya kudune wani marang penjajah. Ngono Kanjeng Rama. Ya, ngene ngger ya Gong. Kepripun Kanjeng Rama? Wis kono diling-iling. Iki Rama mok mesen marang awakmu sadurunge awakmu iki bali ya kono golek ana kakangmu gareng. Ya ngene Gong ya. Iki ngono bulan September. Lah mula saka iku ya aja cengengesan, aja apa-apa. Ya sesuk iling.
ya ndongake para pahlawan sing wis padha gugur ya aja nganti awake dhewe ya didongake barang ngono Gong. Para pahlawan iku ya berjasa karo nusa bangsa dan negara ngono Gong. Inje Kanjeng Rama. Lah mulai saka iku wis kono golekana gareng jak kono apa ta apa netepi tugasmu ya. Rama merintahno supayane ya tetep padha akur ngono Gong. Inje Kanjeng Rama. Wis kono Gong.